Helayana Mati Matewra Hamet Wilasa Manglono mangape tira angin angin jekile Rarasing sana engkung ing jastan kapatan ing se Gunung asri wukir endah pinayungan langit biru birawa wewangunan joglo rinengga gebyok ukir ngrawit tumpang tumpuk ngrenyep tatalana tandinge hanenggih menika sasananing Kanjeng Ratu Kalinyamat ingkang winastaning wukir Danaraja. Dalan-dalan katon asri rinengga sesekaran amonca warna nelakake lamun kang dedunung ing kono seneng marang kaendahan. Katingal jumeneng Sang Ratu Kalinyamat blas tanpa awer-awer amung kadis sindang rikma marmo darbe lekas mangkono krana karuna karerantan Langing driya mangun kung kanduan rimang lelena tanpa kanin hanenggih Kanjeng Ratu Kalinyamat mesgulatine jibek bebek ing raos labet saka tingkahing Sang Harya penangsang ing Jipang Panulan ingkang nyata wis nuwuhake Rajapati tanpa toro tangumulat praptaning jeng Sultan Hadiwijaya saking Pajang wiwit mandhap saking kuda kedhep tesmak pamandhenge Ri Sang Ratu Kalinyamat daya ana wigati apa dene prapta ing wukir Danaraja Kakang Mbok Ratu
Yayi Sultan. Yayi Sultan. Nyuwun pangapunten Kakang Mbok Ratu. Yayi, mbok inggih ampun mekaten to, monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi Yayi. Biat langening kalang yen aglar pandamuncar tinon lir kekonang surem sora tetan padang kasolan pajaring purnameng gegono Yayi Adiwijaya katuran harja rawuhipun wonten ing Depok kula ing Kirdanaраja Yayi inggih pangestunipun Kakang Mbok Ratu lampah kula niring sambekala Kakang Mbok Yayi wong awis-awis rene lho. Mbok ngendikan sampun mlengos ngaten lho Yayi. Temtunipun ora sampun mireng to bilihipun Kakang menika nglampahi kados mekaten sampun sawetawis. Kula tapa nglegena sinjang rikma Yayi Sultan. Kakang Mbok Ratu. Babar pisan kula mboten nginten bilih ngantos semanten teguhing tekad jengandika. Duh Kakang Mbok kok ya iso-isane nglakoni Yayi Yayi samukawis menika menawi sampun dados pakulinan kok sekeca kemawon lho Yayi malah isis tur teng Danaraja mriki mboten wonten sinten-sinten kejawi namung semangkin kalian prihatin Yayi Kakang Mbok menapa semangkin kalian prihatin kala wau lari estri ingkang sulistya ing warna ingkang methukaken kula kala wau ayo arep seneng to lari menika sampun mboten gadah sinten-sinten Yayi Sultan sampun to Yayi mbok madhep mriki wong nggih antawisipun Ratu Kalinyamat kalian Yayi Sultan ing Pajang menika rak mboten wonten raos menapa-menapa to Yayi. Kang Mbok perkawisipun sanes menika nanging kula menika tiyang jaler. Kejawi kula lingsem kula ugi kuwatos mbok menawi kula majeng mriku mangke wonten ingkang rewel. Yayi Sultan ganyike wong rembugan menika langkung saged ngraosaken ra kecoba keting kekadangan menawi tatap pasuryan nanging nuwun sewu inggih sampun to Yayi mboten dados menapa lajeng kados pundi pawartosipun ing Pajang Yayi Kang Mbok awit pangestunipun Kakang Mbok Kalinyamat Pajang kalis sambikala sak mangke para kawula mboten kirang samukawis batobat Yayi Sultan syukur mangayu bagya sekedhi jumurung kula pitaya awit ndika Yayi Hadiwijaya satunggaling pangarsa ingkang kebak kawibawan mumpune ngreh kaprajan lebda saliring kawruh turta bawa leksana lah nggih babakan bawa leksana menika lho Yayi ingkang sakmangke awis reginipun mboten kados wong Jipang Panolang ketinggal saking Jawi Sentosa ning jerone bosok koklok. Awit dipun cepeng kaliyan menungsa ingkang wengis tur rumaos leres piyambak.
inggih menika pun Riya Penangsang. Kang Mbok, mugi-mugi tiyang ingkang serakah kula wau saged enggal enget dhateng lampah utami. Eling Yayi, Penangsang dikon eling saking pundi Yayi? Penangsang dipun engetaken supados mlampahi kautaman lajeng marginipun saking pundi cobi wong menika dipun dombani kalian geranganipun inggih menika gurunipun Sunan Kudus. Wong tuwa sing mboten lenggahi dhateng jejer tuwekipun batu-batu batu. Gaplek pringkilan mung tuwek petakilan. Kula piyambak ugi gumun dumateng Rama Sunan Kudus. Yayi, Kanjeng Sunan Kudus menika yen ngaku bontos dhateng kawruh agami menika mboten kados mekaten cacakipun. Kawruh agama kok dienggo dagangan, piwulan suci kok nggo memateni batu-batu bak mila Demak Bintara ngantos sak mangkelan mbok menawi slaminipun menawi Njing Sunan Kudus kula tasih wonten Demak mboten badhe tentrem. Wong tuwa kaya ngono kok dadi gugu batu-batu bak. Umure wis 86 kemlinthi. Pertintang-pertinting awak. Iki mau nggawa wedokan. Ampun ngendika ngaten Kakang Mbok. Kula nuwun sewu. Kula badhe matur. Kados pundi Yayi Sultan? Kinaryon jagi kawulujenganing semangkin kalian prihatin menapa kepareng menawi lare kalih menika kula boyong dhateng Pajang. Diboyong Yayi? Inggih Kakang Mbok. Nah, sajake siadipun ngempet nggone seneng. Inggih. Keliripun kula badhe muktekaken semangkin kalian prihatin. Saestu menika? Inggih Kakang Mbok. Yayi Sultan, kula ugi kedugi minangkani menapa ing dados pamintanipun Yayi Sultan Hadiwijaya. Nanging kula kepengin nyuwun gungan dhateng andika Yayi. Keparengipun Kakang Mbok Ratu kados pundi? Kula nyuwun pejahipun Riya Penangsang Yayi. Mang wong-wang mangeni honenging nolo jroning driya kang katawengan Duh Kakang Mbok teka sanget anggen paduka ngigit-igit dhateng Arya Penangsang. Yayi, utang pati menika kedah nyaur pati. Wonten tetembungan cara kina ingkang nelakaken salah niku nadyan bisa menang ning mung sawetawis wekasanipun mesti badhe seleh. Kula pitaya namung Yayi Hadiwijaya ing Pajang saged ngrampungi perkawis menika. Aduh Kakang Mbok. Nanging mangkenipun menawi wonten bebendu saking Kanjeng Rama Sunan Kudus kados pundi? Yayi, mboten sanggugu. Sunan Kudus niku ngakune wong makripat ning cacakane kaya jajalanat. Wong tuwa senengane mung ngelu guneman mboten kenging digugu. Angger guneman gur ngendel. Manut apa unine kancane? Iku mboten kelek nggih patokan niku Kudus niku. Nggih. Menawi mekaten kula nyuwun pamit Kakang Mbok Ratu. Nggih, mugi-mugi saged unggulan lebda ing karya Yayi.
Yayi mbok tangkep asta. Inggih. Inggih. Mbok nek tangan kiwa. Nah. Mbok yo ngono. Mulai ora ketemu sedhela. Yaya Diwijaya sampun Kakang, Mbok. Cekap mekaten kemawon nyuwun pamit.